kan mikir ya. 65. Oke wes, jadi. Ya, besok anu ya saya tak jebe. Oke. Wow. Tiga detik langsung deal ya. Nantang iki bos. Nantang bos ya, kurang barangnya cak bos ya. Tek wis, tek wis, los. Masih dipantau sama Abah dari tanggul teman-teman. Tipis lah kulitnya. Tangisan dari kukut dan cintanya apa ya begini. Mau sing sitok lali aku sing gene por gak tak duduh nih neng apa iya sini lor sawah pas sing mau lor sawah pas menggok mulon nah sing ditimbang sing kulon omah ya wes tak duduh nih ya ndek apa ya wes pentak kala lebih atas 60 boten bareng piro terus kulo 70 oh gak sik gorong gorong sampai potong piro Oke wes jadi. Oke. Tiga detik langsung deal jadi, ya langsung jadi pokok payu mas ya pokok jadi kesewen tarembikan lah kesewen ngerti nih bosnya kesewen ngeri kesewen kesewen pinten nih ya P2 ada ini kawan ngomong santer-santer rapat enggak ada sapi enggak sapi potong ini teman-teman suwen muncul mana enam lima langsung transaksi langsung deal wis los sapinya teman-teman transaksi cuma 3 detik langsung digas 3 detik teman-teman tenang aku mesak nih deh iki aku tenang untuk gak mesak nih loro jane makin ning dodol gak pakai lama wis gak pakai mikir wis tak lulus-lulusi sedene bang sing sabar iya gak pantang lelah wayang nekone kunci ya dijamoni kunci iki ya ampun bapak anjere sampean suka kan langsung teng sing rumah pun ngoten nanti makin sing kono ya DP ini tak wehni ning sing kulo tampi nggih iya ngono wae teh karek sitok jane iki Pak sapi ku Pak ini sing wingi kae njaluk Pak kan sing ndek pulo noma sing tak dicuni kae sampean wis sapi ku cukui super super tok ayo yang gendong indet Pak ya utune mati cukui yo ngene ndang di mana wah wis golek sing ganteng tok tentang san misan dintek nih wes kaji
ben gak kumanan wis tetap kratap wis Rp1.000. Ha, sing ngene iki tekon. Ngeri ya bae, ya bae ngeri ya bae. Istimewa. Istimewa lek barang bote saiki, saiki. Muncul tok lagi wis. Tos nang ngabine. Rawatane lho batu mriki ngeten iki. Komporane. Lah niki ampat kan. Napa dibuak? Mboten. Mangke kan dimakem. Mangke kan dikletusi, mangke dikletusi, Bun. Wis dikata. Anu, mboten. Tong kadang nggih diketok dadi telu. Endi maneh tunggale? Wes, Bos. Hah? Maaf, Bos. Maaf kena Sultan Tanggul aku saiki. Sultan Tanggul. Mana? Nantang iki Bos. Sultan Tanggul. Nantang Bos ya, kurang barangnya cak Bos ya. Tek wis. Tek wis. Los. Sikat Sultan Tanggul. Kurang. Kurang barang iki. Bapak tak sori aku gak wani. Wonten jane yen Pak. Ageng gedian kali niki. Gadane adik kula asli pun tumpah darah kula mandeko. Gampang alon-alon neh. Iku sampean telepon tak cak wis iku wis. Wis dilah mandar muga apa